Datan wis semanjing wonten pesanggrahan Bulu Pitu. Nana Gandaka Japa nalika semanten saya dangu lampahing Sang Hyang Candra. Wis gumewang mangulun. Sang Hyang Surya wis tunggang gunung ana ing Brangwetan. Kacarita Sang Begawan Durna nalika semanten wis pinatah madeg Senopati. Medal wonten ing tepining Tegal Kurukasetra ndadosaken kejot penggaling Sang Begawan Durna. Jumlorot wadya balaning sawarga Bathari Durga miwah Bathara Kala nenggih saperangan wadya bala dandang makur karo kagiat nenggih pandhita ing Sukalima wau. Sikra bala kang tumingal prang campo samya metali ler dadit pileting gata danyangku manguncang niti benjang sangaji mijil ati nyong ngedali wus lole kentos walu gembol monyor-monyor duk ning Dunggul Wana dadi alas-alas dadi wana. Bareng aku wis samapta ing gati sawiga ing diri. Prapta ana ing tepining Tegal Kurukasetra. Lah kok dadi iki gawe kaget atiku iki ana cloroting. Tak kira yen to ndaru tetarungan ana ing antariksa. Bareng caket tawas padake. Oh, lah iki ora panglik. Iki rak para berkasaan ing mapan ning dandang mangore. Nuwun sewu Penemban. Lakar kaleresan mekaten kula sak wadyabala namung badhe kepengin ngeyup kamukten dhateng Paduka Penemban. Dene sak mangke Paduka sampun pinarengaken dados senopati mangrurah para Pandhawa wonten ing Tegal Kurukasetra. Kula tilaranipun sawargi Bathari Durga miwah Bathara Kala. Para jim setan priprayangan sami nungsang puyang numbuk bentus mboten gadahi pengayoman. Malah samangke mboten saged nedha dhateng pangan kula ingkang sampun kinudrat dados tedhanipun para Baju Barat. Satemah samya luwe samya kepengin prapting Tegal Kurukasetra nanging boten wonten ingkang paring pengayoman dhateng kula. Penemban. Kula aturi ngayomi dhateng jasad kula.
Menawi paduka parang ngayomi dhateng kula mboten ketang sak mangke kula badhe rencang-rencang mejahi para Pandhawa. Oh menemban adan semanten ugi kula nyuwun pengayoman menemban. Nanyula menemban kula nyuwun pengayoman dhateng paduka yang menemban. Sampun dangu sanganing para wadyabala mboten nedha dhateng batanging menungsa mila dinten sak mangke gandeng paduka sampun dados senopati. Keparenga paring pangayoman dhateng sangganing para Padyaparat. Tilaranipun Bathari Durga miwah Bathara Kala sakmangke nderekaken jengantika penemban anggenipun madheg suraning driya senopati wonten madyaning Tegal Kurukasetra. Oh lole lha kok dadi kaya mangkene lakoni. Wadya balaning Pandya Bathari Durga. Gandeng kowe wis padha sambat karo Begawan Durna. Yen to kowe ora entuk pangan mergo ditinggal karo pengayomamu ya kuwi Bathari Durga lan Bathara Kala. Lan tulus saka lair batinmu kepengin bantu karo Begawan Durna. Oh kabeh wae para wadyabala berkasaan baju barat malah kepasang Yogya katujuh ing ngenu. Kang mangkono saya wuh kekuwataning Begawan Durna mrene bakal maju ana ing pabaratan. Menawi ngaten paduka penemban Durna marengaken. Menawi ngaten paduka penemban Durna marengaken dhateng lampahipun para baju barat. Lho, mesti wae tak keparengake. Jer kowe nambahi kekuwataning karo Begawan Durna. Hi, menawi ngaten ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. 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 Barisamu aja nganti ketara. Gandeng kowe iki jiwaning utawa wataking jim. Mula barisanmu ya aja nganti kasat mripat tegese kudu nganggo laku dedemitan. Mengko yen to wis para Pandhawa majang senopati on Tegal Kurukasetra mung ngenteni marang dawuhing Begawan Durna. Ya kowe wadyabala baju barat kabeh. Nggih, ngestakaken dawuh. Nggih, ngestakaken dawuh. Lajeng mangkatipun para wadyabala benjang menapa? Swatama wonten timbalan dawuh Kanjeng Rama. Gedhekno atimu ya, Ngger. Pun bapa tak rewangi kaya ngene iki mergo goleke kamukten karo kowe nanging sprana-sprene aku ora bakal entuk kamukten. Yen to ora tak rewangi kaya ngene iki, sapa ingkang bakal muktekake lawan kowe? Jer kowe anakku. Lho iki. Mula ikhlasno bapakmu madheg senopati. Dina semengko bakal katon kamuktenmu sarana aku iso mateni para Pandhawa. Kowe mesti bakal entuk pangkat derajat ingkang sakmurat kalawan labuhanmu tumrap negara Ngastina. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan penemban. Lajeng samangke kepareng paduka nembang ngara budhaling wadya budhalke para wadyabala sak pirangan ngrakit gelaring baris napaki Tegal Kurukasetra. Lho niki ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Angsa nembah kang piniji sang swatama sigra medal kondang wadyabala mangku rumap kang para wadya anampi dawuhira dan wonten kang samya kantun amung nangga bendi bidal posnya rampung sang swatama genya dawuh modal kan wadya Parmatur dhateng Kanjeng Rama menawi katiti priksa satu kabidalaken sawanci-wanci bodhol mboten badhe angujiwani. Yen ta kabeh padha ngundang ora bendi pisan dandan pindho nglumpuk ping 3 bodhol. Lho iki ngestakaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Katinon saking Mandrawa nalika semanten lampahing para wadyabala nderekaken senopati pengampit Tengge Bambang Swatama.
katinon saking Mandura tindaknya Sang Begawan Durna lamun kacandra Sikra bidal lumampah anut wirama
Ya satemene ana rasa ing nggondheli karo Begawan Durna. Nanging kewajiban kudu tak sisihake karo rasa katresnan. Sabab yen to kewajiban tak campur aduk karo katresnan mesti bakal warsa. Ora bakal bisa milah-milahke siji lan sijine. Ya. Mendawa nadan tak sawangi sih katon sepi kanan Tegal Kuru Kasetra. Nanging aku percaya bantring swara bedhug tambur saka negara Ngastina. Yen to Ngastina ngetoni Senopati, ayo aja sangga runggi, aja tida-tida rasamu. Iki Begawan Durna madheg Senopati ana negara Ngastina. Oh, Ngger, aja nganti walang ati rasamu. Tandang ana Janaka, Werkudara, Puntadewa kene maju bareng regane atimu.
lumembak ombak ing samudra kula nuwun mangke amit pasang kaliman tabe tinebene kula duni dumawaing tawang tuwang eyang kula nuwun sewu sampun kinten kula wantun ngrumiyini dhateng wasisanipun Alindring Wirata Kanjeng Hyang Durgandana inggih Kanjeng Hyang Matsapati kula menika gumun lelampahan sampun kepengker tebih ewadene tasih rinaos dening Kanjeng Hyang Matsapati ketitik pendak-pendak paduka Kanjeng Hyang lenggah wonten ing pesanggrahan tartemtu ketingal netesaken waspa kula nuwun sewu ingkang dipun penggalih menapa langkung-langkung menawi wonten sawanipun kadang kula panengah pun Arjuna Kanjeng Hyang boten saged amambengi dhateng mubal babaling raos satemah tilar
dhateng wewatekanipun Nalindra Gung Binathara ing Wirata. Lajeng muwun hangguguk kados dene lare alit menika kula nuwun sewu ing dipun penggalih menapa? Werkudara, nggih. apa Siadi tau tati nampa pangendikaning Kanjeng Eyangmu ing Wirata? Wah. Nadyan aku sepisan bae durung tau nampa ngendikaning Eyang Matsowati kakekku ing Wirata. Mbok menawa ingkang pendak dina campur mbarep kakangku. Mbok menawa tau tati nampa pangendikaning Matsowati kakekku. Yayaji, wonten pangendika ing ngadhawuh. Wonten menapa? Koko Prabu, pendak-pendak Kanjeng Eyang Matsowati tansah ngucap dhateng putra paduka inggih anak kula Punangka Wijaya, inggih pun Abimanyu. Kula kinten Kanjeng Eyang dereng saged anyupekaken dhateng kawontenanipun Abimanyu ingkang gugur wonten ing madyaning peperangan. Inggih nyatanipun boten maiben, jer nyatanipun sakmangke Abimanyu nilar dhateng satunggiling garwa ingkang nedheng bobot inggih menika boten sanes kejawi namung Kanjeng Eyang Utari. Mbok menawi saya pingget penggalipun Kanjeng Eyang Wirata menawi ing lairing punang jabang bayi sakmangke sampun boten kagungan tiyang sepuh Koko Prabu. Suram-suram tiwangkara kingken ler mangkosa kang layon denya ilang memanise wadananira baranang netra konjem ping Bantala Werkudara, Apa? lah iki apik lho Yai. Wah, anu kahanan kaya ngene malah gunemamu sembrono. Lho, ora sembrono. Ning bareng Yai Aji paring pangandikan yen to Kanjeng Eyang urung iso nyupekake kelawan lakon ingkang wis kepungkur, ya kuwi patine anakmu si Abimanyu. Pendak-pendak aku ana ingkang nyebut jenenge Abimanyu. Eyangmu ing Wirata mesti tumuli muwun kaya dene bocah cilik ora keri adimu Janaka. Ya ora jeneng mokal. Sapa to sing ora pingget atine jer nyatane sing jeneng anak mongko ginadang gadang bakal nyambung sejarahing para Pandhawa. Tumuli gugur ana ing madyaning pabaratan, mongko gugure si Abimanyu wujud kaya mengkono. Sapa sing ora lara atine? Iya. Nanging balani tembung anak. Anak ki saka tembung ana. Ana ki merga saka sing gawe urip. Iya. Dene titah ingkang nampa anak mau mung dititipi karo sing gawe jagat supaya nggula wentah. Bab perkara kodrating anak mau gumantung karo pesthine sing gawe jagat. Ya ora? Iya. Urip mati ana ing panguwasaning Gusti. Titah mung saderma dititipi marang panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Dadi upama anak mau dikersake dening panguwasaning Gusti kudu sowan marang ayunane. Sing jeneng wong tuwa sing dititipi anak karo sing gawe urip mau anane mung kudu ikhlas. Kuwi pitunganku lho. Iya. Mung kudu ikhlas. Coba to. Upama ditangisi iki apa Abimanyu arep urip meneh ngono apa piye? Upama digetuni iki Abimanyu bakal bali ana ing jagat ngono apa piye? Lah ya ora to. Lho sing tak gumuni lho. Lelakon sing wis kepungkur sing wis kelakon
Ing nalika semana wis padha sarujuk lan sarembug, yen to patine Abimanyu dadi kusuma bangsa. Lah kok dadi iki pendak-pendak ana nyebut jenenge Abimanyu kok bali padha nangis meneh iki terus piye coba? Le arep ngremke penggaling Kanjeng Hyang karo adimu Janaka iki piye? Kresna, kula wonten dawuh. Aku percaya nek kowe kuwi wong pinter. Aku Ramaido nek kowe iki wong wasis. Ning mbok yo ngerti atiku. Ngerti rasaku, Kresna. Aku mbiyen duwe gegayuhan sing tak gadang-gadang. Aku duwe turun sing ana turuning Pandhawa. Nganti Abimanyu tak jodhok-jodhokke karo anakku Utari iki mergo aku nggonku kedanan karo si Janaka, kedanan karo putu-putuku Pandhawa. Ning saiki anakku Utari meteng. Monggo sing lanang wis ora ana. Sesuk nek bocahe lair takon bapakne kudu takon sapa? Lah ya takon wong-wong kuwi to ya Werkudara. Kowe aja cengengesan kowe. Kowe wong susah mesti cengengesan. Mangke rumiyin to. Mangke rumiyin sakmenika dipun aturi menggalih. Nuwun sewu Kanjeng Hyang, menika mangsanipun perang. Lan panjenengan sampun kepengker, sampun dipun dadaki sesarengan lan sampun sarujuk bilih nalika Werkudara kaliyan Janaka mapan wonten ing Argasetra puru mengsah Gardapati lan Wresaya. Nalika semanten ngendhlong barisanipun para Pandhawa tumunten sami sarembak mboten wonten sanes ingkang saged nambak lampahing para prajurit saking negaring Astina kejawi namung anak kula Abimanyu Yai Prabu Darma Aji sampun sarujuk Kanjeng Hyang malah mbotoi dhateng pun Abimanyu padha dimajengaken wonten ing pabaratan dumadosipun Abimanyu kedah kapuping rana Madyalaga pejah wonten ing pabaratan. Lah samangke panjenengan menika nalika semanten nyurung dhateng Abimanyu ngalipun madeg Senopati kok sasampunipun Abimanyu pejah lenggetuni kok ora wis menika dos pundi? Apa ya nglakoni perang karo nangis sobi kula nyuwun dawuh. Ning rasaku kuwi lara. Lah inggih. Kula ngertos. Sapa to wong tuwa sing ditinggal anak ora lara atine? Arjuna. Kula wonten dawuh. Leh mar nangis ki tekan sok kapan? Leh mar nangis ki tekan sok kapan? Mongko bebau ki wana tengening Pandhawa ki mung wong loro. Bebau ki wana tengening Pandhawa ki mung piyayi loro, satriya loro, siji Werkudara, loro Janaka. Werkudara kuwi biyen nalika Gatotkaca tekaning pati, dheweke ya nangis kaya bocah cilik. Ning saiki wis bali seger meneh. Jiwa ragane lahir batine wis kukuh baku nggone ngadepi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Werkudara leren le sedhe kok genti kowe. Iki kok nek genti-genten Bratayuda ora rampung-rampung lho. Monggo kewajibaning Pandhawa kuwi ngisas angkara murka dadi utusaning adil. Pinercaya dening para Jawata mangrurah satru sekti para Kurawa. Eling Yayi. Eling. Yayi Duryudana sakurawane kuwi ora bakal sirna angkara murkane lamun ora bareng karo ingkang sinandhangan Arjuna. Mulat mara Sang Arjuna semanya kang kamanungsanira kasrepan tingkahing mungsuh niran padha kadang Kukurabu sepinten kalpatan kula nyuwun kenging samudra pangaksami jernyatanipun manahipun titah menika wah gingsir wis ora sandadak mbok rembug yen tok bolan baleni mbok bolan baleni tundhone ora becik eyang piye samangke sampun ngogreh-ogreh sampun mamonten kasuwargan jati wayah panjenengan Abimanyu sampun jenak anggenipun mapan wonten ing Nurkastuba ya Kresna sak banjure kula nuwun sewu sakmangke kedah tata-tata ngrakit gelaring baris. Mergi wancinipun sampun kados mekaten menawi Kanjeng Hyang boten tumunten paring dawuh sinten ingkang kapacak minangka dados senopati. Gusti. Miturut pitungane Kresna sapa ingkang bakal dadi senopati ana ing pabaratan Tegal Kurukasetra. Menawi saking petangan kula, petangan ingkang sampun sami gugur para senopati,
Sakmangke ngembani dipun majukaken boten sanes namung kejawi Begawan Durna ing Sukalima. Durna ing Sukalima. Inggih Kanjeng Eyang. Ing Cumangkah anggara sesumbar lindu bumi kunjing kumaludhuk. Kumaludhuk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang. Begawan Durna ing Sukalima gerang daplok. Wong wis tuwa ngewangi karo para Sata Kurawa. Kresna kanggo nambak lakuning para Kurawa lilanana, aku ing bakal madeg Senopati. Mangke rumiyin, mangke rumiyin. Menawi paduka Kanjeng Eyang kebadhe madeg Senopati menika mangke nuwun sewu lho mboten nami kula angias dhateng kadigdayan paduka Kanjeng Eyang. Nanging menawi ngantos Kanjeng Eyang menika mangke kapuping Rana Madyalaka, sinten ingkang badhe anuntun dhateng lampahing para Pandhawa? Lah banjur sapa ingkang pantes madeg dadi Senopati ngembari marang kadigdayaning Begawan Durna ing Sukalima? Mboten wonten sanes kejawi namung Janaka. Koko Prabu. Piye? Nuwun sewu menawi sagedhagan menika kula mboten saged nampi dhateng pangandika paduka. Dasarmu apa coba aku tak takon? Yen sira Syadi iso ngaturake dasare apa lan mengko ndak petung nganggo nalar sing ganep tibane ganep tegese ketemu ngakal mesti aku iso nampa nanging ento dasarmu mengko ora maton ya sing gedhe pangapuramu peksa aku jiat karo Syadi. Eyang Durna menika utawi Bapa Durna menika pepunden kula menika guru kula saged kados mekaten menika pinulang uruk dening Kanjeng Bapa Penemban Durna menapa inggih badhe kelampan kula sakmangke badhe wantun lan mentala dhateng Bapa Penemban Durna ingkang sampun ngagengaken dhateng kawontenanipun Janaka. Arjuna, kula wonten dawuh, kowe kok kalah karo bojomu to? Kawon kaliyan bojo kula kados pundi? Kosik to, Sri Kandi kae rak wong wedok to. Sri Kandi wong wedok nalika semana tak tari Sri Kandi kowe dadi Senopati tanpa nganggo pawadan sing werna-werna tumuli saguh maju ning pabaratan. Mongko mungsuhe ora baen-baen. Mungsuhe Kanjeng Eyang ngetal kandha Sang Mahatmarsi Wara Bisma. Yen ora wong sing kandel lahir batine tangeh wani ngadepi Kanjeng Eyang Dewabrata. Nanging Sri Kandi wani. Sri Kandi wani. Katemane Kanjeng Eyang ngetal kandha gugur madyaning pabaratan merga saka Sri Kandi. Lah kok dadi kowe ajaka ning Mabaratan mung dasar merga Durna kuwi gurumu kuwi rak mbiyen iki wis perang lho Janaka. Jroning perang ki aja gagas sedulur, jroning perang ki aja gagas anak kadang mitra kawruh. Yen Durna madheg ana ing barisaning Kurawa cetha kuwi dadi mungsuhing para Pandhawa Janaka. Piye kowe kok njur malah ndungkluk? Koko Prabu, piye? Menawi tetela mekaten. Sakmangke kula boten badhe singlar saking dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Tegese kula sagah. Bagus, ya ngono kuwi sing tak karepake. Syadi minangka dadi senopati ning para Pandhawa Werkudara. Nggih. Kowe dadi senopati pengapit. Yo, sagu. Lah rak ngono. Eyang, Piye? sampun kecepeng senopatinipun pengapitipun sampun sagah. Sabanjure Kantun ngentosi pangragiting gelar baris supados majeng wonten Tegal Kurukasetra. yo Sakarmu aku pingkari manut karo kersaning Kaki Prabu Ndarawati. Rikat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga ram kang tumingal. Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Nalika semanten nedeng jumangkah sangya para Pandhawa kedadak
Samya geger, samya alok yen ta ana dewa ingkang darat wonten ing Madyapada. Ingkang mlebet wonten ing pesanggrahan. Nenggih Sang Hyang Pikulun Bathara Indra nite gajah Kyai Hirawana. Nenggih anganti dhateng Sang Hyang Bathara Wisnu nite Garuda Kencana datan kantun Bathara Kumajaya dados kaget sangya para Pandhawa wau. Dewa yen nuntuna wong abrang yen nuntuna wong abrang kasangsaran ira wang oh iladal kejut raos manah kula pukul dene paduka Hyang Pikulun Bathara Indra Hyang Pikulun Bathara Wisnu tuwin Hyang Pikulun Bathara Kumajaya ingkang rawuh wonten ing pesanggrahan kepareng kula ngaturaken sembah supenging pangabekti kula kunjuk pukulun iya Durgandana ulun tampa pangestu ulun tampanana Matsapati ulun tampa pangestu ulun tampanana iya Prabu Matsapati ulun tampa pangestu ulun tampanana Matsapati kula pundhingga jimat paripé dayaning kasantosan pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Puntadewa ulun tampa. Iya, Puntadewa ulun tampa. Iya, Puntadewa ulun tampa. Kula nglantaraken sembah pangabekti kula kunjuk. Kresna ulun tampa. Kresna ulun tampa. Iya, Kresna ulun tampa. Wah, Indra kakekku Wisnu. Kumajaya aku ngaturake bekti. Iya, Werkudara ulun tampa. Iya, Werkudara ulun tampa. Iya, Werkudara ulun tampa. Nyuwun mahapunten pukul. Kejut raos sing manahipun ingkang wayah pun Durgandana dene rawuh paduka ingkang sengkan datanpa pepoyan monggo menika wancinipun peperangan ageng Bratayuda Jaya binangun menapa sekedinipun rawuh paduka pukulun menika diutus Sang Hyang Jagat Girinata inggih Sang Hyang Jatimurti kinarya amulung dhateng wayah-wayah kula para Pandhawa upami tetela mekaten kula mboten badhe selak Jernyatanipun pejah gesangipun titah ing mapan wonten ing Janaloka menika gumantung dhateng panguwasipun para Jawata. Mila kula sumanggaken paduka Hyang Adipukulun Surapati. Matsapati wonten timbalan ing adhawuh.
aja kaduk ati kajron menampa. Yektine prapta ulun ana ing pesanggrahan sayekti mung jurung pamuji kelawan para Pandhawa sabab kawiwitan saka ing ngarep tekaning dina iki Begawan Durna wis manjing dadi senopatining para Kurawa. Monggo ngertiya antaraning Durna lan para Pandhawa, Durna lan para Kurawa kuwi ora bisa dipisahake. Jernyatane Kurawa lan Pandhawa kuwi padha-padha siswaning Begawan Durna. Inggene bakal katandha sapa ingkang ngutang bakal nyaur, sapa ingkang nyilih bakal ngulihake, sarta sapa ingkang nandur bakal ngunduh. Mula sing prayitna ngati-ati. Jeneng ulun Sang Hyang Bathara Indra kelawan pukulun Sang Hyang Bathara Wisnu lan Sang Hyang Bathara Kamajaya yekti tansah paring donga pangestu kelawan para Pandhawa. Mula Arjuna aja wegah sarta aja ngendelung kan dadi lair batin kita. Ana ing kene katandha sarta bakal kinarya bukti lamun sira putu ulun Harjuna yekti wis pantes dadi larang ing jagat lan curing bawana ora nyawang sapa ingkang dadi mungsuh kita kudu kita sirnakake jer kita minangka dadi utusaning adil mangrurah satru murka ingkang mapan ana ing jagat satemah sesuk purnaning Bratayuda bakal kababar jagat anyar ing kebak katentreman nggir Arjuna mulat para Sang Arjuna semono kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsune lan padha kadang pukulun namung pangestu paduka ingkang kula suwun mugi-mugi saged nindakaken dhateng dharma ingkang sampun sinampiraken wonten pundhakipun ingkang wayahipun Janaka kang mangkono madhep mantep kang dadi ati kita ora lan aja nganti wegah sarta aja kuwatir dewa tansah mayung lawan laku jandra kita yekti ulun tedhak ning jagat ya mung kepengin ngendikake apa ing wis ulun ngendikake kelawan jeneng para kulup para Pandhawa sakabeh lan mligine Arjuna padha lakonana nggone padha nglakoni perang suci kang aran Bratayuda Jaya Binangun aja nyawangake nyawa ing padha tekaning pati sayekti patining para titah ing mapan ana ing Tegal Kuru Kasitra mau wis cinandhang lan kinudrat marang panguwasaning dat kamurwing dat Matsapati Kresna Werkudara Janaka Puntadewa prayogakna nggone padha bakal ngrakit gelaring baris kaya wis cukup dawuh ulun ya bakal melu-melu perang gedhe Bratayuda ya mung jurung pamuji kelawan putu-putuku para Pandhawa muga-muga bisa padhang dalaning para Pandhawa nggih sembah kula ngindiraken Jengkar Paduka ulun. Boten ana babar pisang. Nyatanipun ujaring para kaki-kaki ujaring para sepuh nyebataken wonten ing Bratayuda menika boten wonten kenging dewa setunggal kemawon ingkang tumut-tumut perkawis menika. Lho sing jeneng menehi pangestu rak ya entuk-entuk wae to Kresna. Oh inggih, inggih. Ya mung gumulku kok dadak do numpak gajah, numpak merak bareng. Ngebak-bak inggon. Lah inggih. Janaka kula wonten timbalaning ngadaw. Sang Hyang Surapati wis paring pangestu kelawan jeneng para kula putuku bocah bagus. Sang Hyang Bathara Sumansemono uga Sang Hyang Bathara Kamajaya. Apa isih tida-tida rasamu, Koko Prabu? Kula nyadong dawuh. Arjuna, aja lali lho. Semar saanakane cangkingen ora ketang mung saka pinggiring Kurusetra, nanging dayaning Panakawan kuwi gedhe tumraping sira Yayi. Lho niki ngestaken dawuh. Nah ingeten kula nyuwun pamit Werkudara ngrakit gelaring baris siadi dadi senopati pengapiting Adi Mulanang Madukara. Ya Matsapati kakekku aku njaluk pamit surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Tak balang puja sesanti padha lanang jurip nunggir putu-putuku kabeh.
Katiyubing angin sumya swaraning karengyan samirana mawar kulawan riris lumrang gandaning puspita karenggan putyanira sandwija para mrengang lir swaraning madu branta manungsung sarine kembang kekugek sadulita ndara kula ndara janaka wis ketingal medal saking pesanggrahan mala sapa wong tuwa ki nek omong klerak-kleru mongko kula kok weruh sampeyan nganggo kalung sekar melati niku katandha nek sampeyan pun pinilih dados senopati den ning satriya
kapatah dados senopati niku mesti atine bungah jer menika sing digayuh ning kok kaya mboten ndara sagedhagan menika katingal rengu pasuryanipun wis dadi senopati kok suntrut gayanipun menika wonten menapa ngabdi Semar nyadung dawuh Den kowe mau krungu ora tru apa surak mawurahan manengker gumuruh Wadyabala Kurawa wis ngetoni senopati apa iya weh domongi kok apa iya kandhane kok ngeyel tarungoke sing madeg senopati Begawan Durna mula Ndara terus kekalung Sekari Nunci mbok menawa dipilih karo Sinuwun Prabu Ndarawati samapta ing gati sawika ing diri mungsuh gurune dhewe oh piye iki pancen ya perang suci tenan ha iya Gong kok meneng wae iki nanggo gara-gara wae ora wah jan diwasaku nyiapke catetan lali janjine iku bengi ora entuk nganggo lali janjine empan nggawa papan nek lakone kowe dadi rol ngono kae bagong gugat ngono kae gojek sak karepmu ning ngene iki ya kala-kala iki ngonceki crita waduh ha iya iki mangsane perang Bratayuda Yuda ora wuda tak parani nek udah ngawur kowe nekat senengan Bratayuda ngestina ngetoni senopati Begawan Durna wah lah gleleng ha iya kaya kono iki ketoke kaya ngono ampuh-ampuh ha to sing wis ra ana sapa wae sapa sing ra ana ayo ka Sang Begawan Bisma wis seda senopati ngestina pirang-pirang sing wis Kurawa iki semengkari pira sedaya kabeh mati karo Ndara Janaka, Ndara Werkudara mongko nek karo Ndara Werkudara temandang karya wah kaya dewaning Antaka maksude dewaning pepati Ndara Werkudara nggawa gada rujapala glundhungke ngono prajurit 850 mati kabeh kuwi entuk kurang ora 850 cacahe ngono lho Le ning kok Ndara malah sungkawa lah enten pripun enten apa kok sungkawa sing dipenggalihna pawi dionceki bareng-bareng kali Semar senopati pun didhep Wadyabala pirang-pirang kok sampean malah sungkawa niku monggo senopati niku wajibane perang lah kok malah susah niku lek arep perang pripun nek ngepake jaya kawijayan aji japa mantra marai tumpang soh nggih sampean ngatek aji nek sampean nandang susah ora kena susah ora kena sungkawa kudu seneng atine ala becik bener luput pasrahke karo sing gawe urip nek cara kula ngoten Gus Ndara jumbaring dawuh napa Den lah kok malah tingkem netrane bareng kula cedhaki napa kula pun boten manganggep Semar niku manganggep kaya gedhog-gedhobyok sing tanpa gending sing gosok nggo gusah manuk ting krompiang omongan kula mboten manggagas sithik-sithika ngoten apa pripun nek pancen wis ora digagas mboten napa-napa ning rasah susah teng ngarepe Panakawan ora usah mel-melu karo Semar kula niku wis pirang-pirang sasi ora bali mergo melu perang kok. Kula niku nek weruh bendara susah niku mangkel. Kaya-kaya lek kula ngemong niku mboten enten gunane. Pun mangtutuke le susah. Mangtutuke le sungkawa. Pirang dina le ajeng sungkawa. Men prajurit do mati kabeh. Ndara Janaka ora rampung gone sungkawa. Monggo kula wegah ngurusi wong sedih. Ngurusi awak kula dhewe bingung. Ndara, ada apa? Kok sungkawa niku enten apa? Panjenengan menika mustikaning Kurusetra, kembanging Kurusetra. Anggere Ndara Janaka maju ning pabaratan prajurit pirang-pirang biak sak nalika do wedi kabeh.
Jemparing tumpangke Gendhewa uncalke teng akasa clurut Kurusetra udan jemparing wong 1000 mati kabeh. Lah saniki kok terus ming pripun niku? Wah, ora sumbut karo le metu nganggo kalung kembang dimadhek Senopati do surak-surak kabeh. Ore Raden Janaka, Raden Janaka. Aku barang tekan mriki teng ngarepe Semar Konjur. Enten apa? Gus? Dus? Ora panah ndasmu ireng. Gus kok dus ora. Urupe kuwalik. Terserah. Ora arep piye-piye. Dielekke wis ora iso. Nek ora aku ora rampung, Gong. Heeh, kowe pinter ya, Truk. Ah iya. Kowe ngapa ya kowe kok dadak nyempit kembang bareng arep modar? Wis tak andil modal. Syarat iki. Mbok menawa kowe arep kepanah cengelmu kuwi ora. Meneng wae. Kadangipun Kakang Yayi Arjuna kena ngopo si Adi kok nganti susah. Pun Kakang kuwi nalindring Ndorowati banget nggone tresna lawan si Adi. Pun Kakang Yayi Janaka. Wis mako banci ya, Tru. Banci dengkulmu ora. Anu sapa sih? Sama bojone Ndara Janaka sapa? Parmi. Sembadra. Heeh, Sembadra. Bapakne kula eneng apa bapakne kula kok kendel wae. Apa Yawara Sembadra kuwi salah? Apa aku kleru bapakne kula? Ora masuk to. Sikandri, Sri Kandi. Sikandri wis setrep dik ya? Ah iya. Sri Kandi. Heeh, Sri Kandi. Tobat. Panjenengan kok menapa lho, Kang Mas? Pangeran panjenengan kok menapa? Ing ngatasé maju wonten pabaratan kok panjenengan niku mboten gadahi jiwa saking kados mangkaten menika. Mengko ngambil lingsempipun presani dening piyai kathah kula aturi paring dawuh, pangeran kula aturi paring dawuh. Ora masuk. Sapa ya, Gong? Ndara Werkudara. Kok kaya bojoku nek nguyuh. Lah tempiling ora. Maune kon ngeterke nguyuh malah digusah. Lho digusah piye? Tak rungokke saka njaba. Wah aku kon ngalih iki. Jan suarane ngono kuwi kok. Kuwi ora. Wah. Kaya bis. Wah. Jelampor. Jlamprong. Wah, adikku bocah bagus. Aja sedih. Yen kowe sedih aku melu sedih. Jaroko. Wah. Jaroko. Kurang gede. Wah. Rada antep sithik. Wah. Gede sithik to. Hah? Gede sithik wis ra iso. Dutel-utel. Muni piye? Aku akon gede sithik. Ora iso. Dutel-utel. Iso engko. Padake kowe crucul cengelmu ya ora. Dutel-utel ya ora piye-piye. Awe ora tanggap ping sama mbok jajal dombeni plikita. Wah. Bel orang ya kualik kok. Bagonge. Anu Ndara sapa Ndara? Gatotkaca. Oh ketok itu. Oh, Abimanyu, Ndara Abimanyu sugeng meneh. Oh iya. Kromo. No maling. Ora ngrego-ngrego to, Gong. Kanjeng Rama klingeng putra ing Tanjungan Nom Abimanyu. Rama latri nyusul wonten ing peperangan. Rama kula aturi nusul wonten ing peperangan. Kula kaboping rana Madyalaga Kanjeng Rama kula aturi nusul dhateng ingkang abdipun Abimanyu. Ingkang putra rinanjab dening para sata Kurawa Kanjeng Rama. Petro. Nun.
Tok nggo sembrono. Mudir. Aku nek kelingan Abimanyu rasaku isih kaya dicocok Bajralungit. Kowe ora ngerti sing tak rasake apa sebabe aku meneng wae. Lah kok dadi kowe nyuwara kaya suarane Abimanyu mak tratap pikirku. Sing ngakon iki. Niki sapa? Gong, wo setan iki. Gong. Wo malah nang angkringan iki apa? Lagi pesen es teh. Iki lho masalah apa? Ora ngopo-ngopo. Kowe iki Artil Mudar iki lho sing ngakon suarane Ndara Abimanyu mau sapa? Aku manut. Iki nesu tenan Gong, aku wae sak ora nek nganti ora sida dadi senopati kowe tanggung jawab. Mundur. Piye, Mas? Kakangmu Petruk kowe tak pecahi ndase. Oh ya, ini mengar dipecah. Nah, pecah ndase Mudar ya, Nyuk. Mengar dipecah ora. Engko didum ae dipecah, kaya celengan. Sirah didum. Ngeten, Petruk mboten lepat. Petruk ora salah mergane. Sampeyan ya susah. Sampeyan nek susah, terus kabeh ya melu susah. Bapak nika mang delok, mang menoleh. Bapakmu turu. Mer, hei. Wah, antil sirahmu. Gugah wong tuwa kok nyuwara seru banget ning kuping. Melek. Iki. Lagi entas e. Mau ya merem e. Ndara Janaka nesu. Sebabe Petruk mimba Ndara sapa? Abimanyu. Nyuwara Ndara Abimanyu Ndara Janaka kaget. Terus Petruk ditutuki sirahe. Sing ngakon nyuwara Ndara Abimanyu wis ora ana. Iki nek krungu tembung Abimanyu kowe nangis kok dadak nyuwara padha Ndara Abimanyu. Kapok. Kowe meneng bae apa? Aku urusanmu. Iki anak sapa ya? Ambo. Oh iya udah anak Semar terus. Iya. Nene tekan sesuk-esuk bae udah anak Semar. Ya. Semar ngopo-ngopo rasa ditulungi. Ha iya. Mun kon jukuke wedang rasa jukuke wedang. Ya. Sing aku ora dianggep anak kok. Petro, dalem sesuk meneh ora kurang ajar. Kowe isih kelingan Abimanyu ora wujud wong. Abimanyu dirancap dening Kurawa. Nganti wujude kaya landak. Nggih. Kula yo kelingan. Kula niku sae nek kelingan yo isih nangis. Kowe yo weruh dhewe, kula sing gotong kandhane. Iki nek ngajar Abimanyu rasane isih keloro-loro. Wis Petruk. Ijo meneng ora iki? Mantel kabeh. Wis ora ana sing motok babar blas. Kono yo nangis. Kene yo nangis. Semar yo nangis. Sapa sing ora nangis? Mbok mikir. Oh, wis senengane ora. Iki mangsa peperangan. Ora sak penake dhewe. Sampun cekap semanten Ndara. Ampun diterus-teruske. Iya. Semar. Non, Semar. Mar, Nggo nek kendang aku pecah piye? Diwakiske. Setan ora. Wonten dawuh aku wis pinatah dadi senopati.
dina samengko mangrurah satru murka Semar. Nggih. Sajengipun ning Senopati Ngastina dudu wong bahen-bahen. Main bahen. Ora li kejaba mung guruku Begawan Durna. Nggih. Guru sampeyan. Iya. Mula aku kudu wani karo Kanjeng Bapa Penemban Durna. Mengke nek disetrap pripun. Mergo guru niku main ngelmu dhateng panjenengan. Sebab niku nek mboten menggok ngiwa mengke saya adoh. Terus? Ora nyambung ya. Andel ora. Kaya wong top-topo kae. Ayo mengkari sithik matane gong. Culeken. Hus. Mula kang sangka kuwi dina samengko tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Yen ana laku ning prajurit aja wedi kangelan mengko kowe tak paringi priksa ketapno prajurit ing ngombyong laku ning Senopati saka negara Ngamarta Kakang Semar. Sendika ndederek mal kula wonten dawuh ngerti ya lamun wektu dina iki aku ingkang kudu madheg Senopati nanging dawuhing Koko Prabu Kresna dawuhipun Kang Raka pripun kanggo syarat kamenanganing Pandhawa untumu sing siji kuwi kon njabutke. Iki lho. Iya. Terus monggo ditaleni kenur. Dinggo kalung kowe Semar. Sing dawuh Koko Prabu. Koko Prabu sinten? Koko Petok. Syarat liyane napa mboten wonten? Ora ana, kudu kuwi Kakang Semar. Mudyar Petro prek Petro wong aku ki ora turu aku ki ora merem kok tetep nekat Petro wonten dawuh Ndara Ndara Janaka iya Petro nun kowe nggawa obat kersanipun sing pripun? Mosok lali karo aku Petro Dimas Negula. Kula wonten maring dawuh menapa, Ndara? Sene men dituruti wae. Engko ndak bingung nek ra dituruti. Petro kowe isih nggawa sing sak bungkus isi loro. Saking menika iya samenika mindhak ya wis rasah wae Petro wis tak untire wae rumansa Bagong yo aneh-aneh wae yo reng yo nyambut gawe wiwit titi mangsane yo tutke Ndara terus yo
surak mawurahan manengker gumuruk jampuing prang madaning Tegal Kurukasetra nenggih prang Bratayuda jaya binangun Senopati negari Ngastina Begawan Durna nalika semanten nitih kreta sarwi angu balubal jemparing madaning Tegal Kurukasetra mula Trisang Arjuna sigra madheg wonten ing satengahing Tegal Kurukasetra nenggih Nalendra ing Pancala nggir anggir Arjuna kula kemawon nggih anak kula Madukara nedheng dados senopati mila kula boten wantun nungkak krama kaliyan panjenengan jejering senopati madheg wonten ing pabaratan menika panguwaosipun nglangkungi Nalendra Kanjeng Paman sampun kados mekaten kula ingkang putra piyambak mboten krana anggen kula matur kados mekaten menika kula namung badhe nyuwun palilah kados menapa menika ingkang kula antu-antu menika ingkang kula enteni saben dintenipun benjang menapa Kurawa menika ngedali senopati wonten ing kapatah dados senopati Begawan Durna Kumbayana menika kaliyan Sucitra ngigit-igit panjenengan lenggah sampun ngantos majeng wonten ing pabaratan menawi dereng mireng ingkang bapa ing Pancala kapupuh ing Rana Madyalaga nggih Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang hangajaping tawang susuh angin ngendi nggone jebul tanggaping sasmita anak Prabu Ndarawati menika dadi pujangganing para Pandhawa. Bareng krungu yen to Begawan Durna ingkang maju ning pabaratan, anakku lanang Madukara Janaka ingkang didadekke senopati. Ora jeneng mokal kabeh, jemparing ingkang wis tak umbulake ditatas pedhot kabeh dening Janaka. Ya. Lah kok iki ora pangling. Iki kaya Nalendra ing Pancala, Drupada, Sucitra. Oh, iki tunggal guru karo Kumbayana. Iki dadi pancatan nggonku males ngudi tuwa lara wirang nalika kowe sia-sia karo Kumbayana. Sucitra kowe ora weruh karo aku tampanana pusakaku laring badak tak umbulake ning antariksa ora sirna margalayu aja dundang Begawan Durna parat. Om
kebat kaya kilat kesit pindha tatit lompaing jemparing datan katingal dening nata ing Pancala Prabu Drupada kenging pusaka jaja tembus gigil butul prapteng walikat nalika semanten sirna margalayu gugur madaning pabaratan mulat Lora Petruk kanthong lah mati oh maju barang yang ngomong wis wiwit Petruk empun wes ket mau sampean le teko telat lho telat piye sampean ora ngerti wiwitaning peperangan kok wah kaya ombak gumulung lorot mriki wadyabala ya pirang-pirang grutuk campuh teng tengah Begawan Duranita kreta ngumbulke panah cung kali Ndara Janaka ditampani nganggo panah Ndara Janaka pletas sing pletas sapane panah itu gel aku gak nek sembrono ki wektune serius lho aku ki takon lha nggih lah terus kowe mlayu ngopo Ndara Janaka sajahe kecipuan niki ketoke Ndara Janaka nek ora dibantu kali sampeyan nganggo nuwun sewu penggalih sampeyan pemikiripun sinuwun Prabu Ndarawati niku mengke mboten badhe sae kedadosanipun ngono Petruk nggih Werkudara nggih jroning Mahabharatan kae kowe weruh ta wah weruh apa kae lho ana Nalindra nite gajah glelang-gleleng saben jejere geger dheweke ngedoh saben jejere geger dheweke ngedoh sapa kae jenenge Prabu Permeya iya gajahe kae jenenge Gajah Hesti Tama terus kowe nggawa gada gajah karo ratune kae kepruken gada men mati bareng wah iya sabanjure kowe mangkat mateni Prabu Permeya karo Gajah Hesti Tama Petruk entuk gawean kula napa Bagong nek ndi Gong rene ngapae ana gawean sedina pira lho iki gawean kewajiban perang kok sedina pira Sinuwun Ndarawati sing dawuh kana engken napa sinuwun mengko yen Werkudara tok sawang iso mateni gajah karo ratune kae bar pisan mati nggih kowe dawuh karo prajurit Ngamarta sing separo sing luwih sithik kon bengok Hesti Tama mati sing separo sing luwih akeh kon bengok Asatama mati sing separo sing sithik bengok Hesti Tama mati sing separo Asatama mati paham Gong paham sing akeh kon bengok Hesti Tama mati sing sithik kon bengok Asatama mati kuwalik sing sithik sing bengok Hesti Tama mati sing akeh sing bengok Asatama mati oh nggih kleru tak pecah sirahmu kowe oh nggih wah kok le berat ta iki ning perkara bengok kok totoh nyawa to Werkudara nggih mangkat saiki yo jangkae ayo Petruk nggih yo Gong yo
ngerti karo Prabu Permaya. Kowe do gelut ning aku nggunakake kalodhangan nggonmu perang. Pendak ana ratu mati sandangane tak teteli. Pendak ana ratu mati sandangane tak teteli. Tak go bali ning negaraku. Aku ora arep ewang-ewang karo Kurawa karo Pandhawa padha perang ya sakarmu. Ora ya sakarmu. Sing penting aku numpuk Brana Pijes. Waduh. Waduh. Wis. Niki lagar muni. Wis gelem bisa dicocok. Gong, ayo. Oke. Sing tenaran. Nggih. Ya terus bengok ning kono ya. Yo. Ngopo? Juragan kejem. Asatama mati, Asatama mati. Astitama mati. Meninggal tadi pagi. Dikebumikan di Kuncen. Iki ngopo iki, Gong? Ndara Werkudara rene. Tak tendang lho, Tru. Ngendang ora tekan. Asatama mati, Astitama mati. Asatama mati, Esti mati. Asatama mati, Esti mati. Yakin Astitama mati, Asatama mati, Astitama mati, Asatama mati, Astitama mati, Asatama mati, Astitama mati, Asatama mati. Bakal iso ngembari marang panguwasaning Begawan Durna. Aku weruh kringkiamu Janaka, aku weruh kringkianing Werkudara. Aku ngerti kringkianing Puntadewa. Ora ana yang bakal bisa menang karo Begawan Durna. Sampya Pandhawa 5 bakal tekaning pati. Kocap kacarita. Sumbar manguwuh sang Begawan Durna. Rumaos unggul kalawan ingkang putra Nggaraden Janaka. Dados aku mangke kawis tinggal. Surak mawurahan manengker gumuruh. Sang Yapara Wadyabala sami aluk yen to Aswatama mati parandene mangke sesarengan sami aluk Astitama tekaning pati parandene ingkang dumugi tapani pamirengipun Begawan Durna tanah sanes kejawi amu ingkang putra pun Aswatama mati mangkono pangudas maraning para Wadyabala Aswatama mati Aswatama mati Astitama Aswatama mati Aswatama mati Aswatama mati mati tenan Satama anakku Satama mati. Kowe anakku, Gen. Kowe kayaku siji-sijine. Begawan Durna tangeh tumindak kaya ngene. Yen ora goleke kamukten karo kowe, Satama. Satama. Kowe mati li.
wonten dawuh bapa. Kowe wong bagus. Kowe wong kendel Janaka. Aku bombong duwe anak kowe. Lenggonmu madeg Senopati. Kregetan nganggo lelakoning bapakmu. Liripun kados pundi? Wajabala Pandhawa mentala mateni Satama. Janaka kula wonten dawuh. Apa bener Satama mati? Janaka. Apa bener Satama mati, Janaka? Janaka. Apa bener Satama mati? Inggih kasinggihan mekaten Bapa. Satama. Werkudara, anakku Ger, anakku sing tak tresnani. Werkudara, kula bapak opo? Aku tak takon karo kowe ya, Lik. Aku tak takon karo kowe ya, Nang. Iya. Satama mati. Satama mati Werkudara. Satama apa tekaning mati? Wah. Kabar sing tak tampa kaya ngono. Nek kowe weruh ora? Kowe weruh ora Werkudara? Wah. Aku ora ngerti. Ning padha alok yen Satama mati. Satama anakku. Satama, kowe tekaning mati. Oh, Janaka, kowe ya wis. Aku pengen buktekke nyatane kowe ngandhake yen Satama mati. Werkudara tak takoni, jarene ya krungu kabar ning ora ngerti kahanan sanyatane. Satama, kowe nanti to, Ger? Oh, bapakmu kaya ngene, anak Prabu Puntadewa. Panjenengan Alendra ingkang boten nate goro, Ger. Satama wonten pundi? Satama menapa pejah, Ger? Oh. Oh. Satama. Ucap kacarita sanata ing amarta Prabu Darmakusuma nalika semanten nitih kreta pusaka kacarita kreta pusakaning Sanata Puntadewa eling-eling Nalendra ingkang datan nate tumindak dosa
mila sakilan wonten sak nginggiling Siti utawi Bantala kaya ngambah Dirgantara. Dene Dyanata ing ngamarta Prabu Darma Kusuma mulat sawanipun Begawan Durna gandya lampah sesedokan wonten ngersanipun ingkang putra nggih Sang Prabu Darma Kusuma dadi gumaregel penggaling Sang Nata Prabu Yudhistira wau. Dene jengandika tawang-tawang tangis. Kula namung badhe nyatakaken kok, Nggih. Nyatakaken perkawis menapa? Nalika kula madheg wonten ing peperangan nembe ngumbar kasantikan guna kanuragan. Dumadakan boten kanthi kanyana-nyana samya alok. Para wadyabala sami alok yen to Asatama anak kula tekaning pati, Nggih. Menapa menika nyata, Nggih? Panjenengan menika nalendra ingkang boten nate klepetan dedosan. Panjenengan nalendra ingkang boten nate tumindak dosa. Menapa inggih leres mekaten, Nggih? Inggih, Bapak. Namung sak ngertos kula ingkang pejah menika wujudipun Hesti Tama bapa Penemban Kacarita. Nalika semanten Sang Nata Prabu Darma Kusuma paring pangandikan bilih ingkang pejah Gajah Hesti Tama parandene Begawan Durna saka bingung bali wuring budaya. Kirang cetha panampinipun sinengga anyebat nami ingkang putra Aswatama saknalika dawah kalenggak kalianing jagat gaweaning para dewa kreta pusakaning Sang Prabu Darma Kusuma ingkang sekawit sakilan wonten sak nginggiling Bantala dadi anjlok wonten ing Bantala kacena bilih nandhang dosa sepisan wonten ing alam donya. Aswatama sumeneng angger gancang nenggih putra ing Pancala atmajaning sawarga Prabu Drupada nenggih Raden Trusna Jumena anggenipun hangigit-igit hanggeget waja hanggegem asta krana sedanipun ing Rama Prabu Drupada sinengkakaken dening Senopati ing Ngastina nenggih Sang Begawan Durna. Nalika semanten mulat Sang Tapa Begawan Durna wis datan nggadahi kekiyatan amung bengok-bengok sarwi amuwun kados dene lare alit wonten tengahing Tegal Kurukasetra ing Ciptarsa jumangkah anugel jangganing Sang Begawan Durna parandening mangke boten wonten kaprawiran ingkang kinarya anyurung kemanening Sang Trusna Jemena keparenging Jawata gayaning para Jawata ingkang nganglang jagat nenggih sukmaning Bambang Ekalaya
sigra manjing angganing Sang Trusna aja menawa